Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi ta'ala al-Fatihah. La hadratina bin Mustafa Muhammad bin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila hadratan udur syamin maqam fil azam. Sultan al-awliya asy-syekh al-hasan al-awliya syadi. Ila hadratin mursyidina murabbi rahina maulana Habib Muhammad bin bin Hashim. Khususan al-Qutb Syahdan Malik bin Ilyas bin Yahya. وإلى حضرة مشايخنا ومشايخنا أستاذنا معلمنا والدينا خصوصا الشيخ دار داود العزانية وإلى حضرة شاب هذا الكتاب جواهر اللمعة الشيخ مصباح مصطفى وصولي مغفورا الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلومه أمدنا بأسراره وعد علينا من بركته في الدارين آمين. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تقوم الساعة حتى يقتتل فئتان يكون بينهما مقلة عظيمة dawahuma wahidun. Al-hadis ay iqra al-hadis bitamam. Dan riwayatake sang Abu Hurairah radhiyallahu an panjenengane dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh ora bakal ana kiamat yen durung ana kedadian ing mriki. Jadi sing didhawuhna Rasulullah iki hadis sing dijelasno enek beberapa tanda, beberapa kejadian sing dadi pertanda kiamat. Ini tanda-tanda iki urung terjadi ya berarti durung bakal ana kiamat. Apa wae sing utama? Bakal ana peperangan gede banget ana ing kalangane gerombolan muslimin loro kang gede-gede. Nang ajane gerombolan loro iku padha yaiku gawe maslahat marang umat Islam. Jadi di antara dua golongan sesama muslim berperang. Tapi tujuannya padha-padha golek kemaslahatan umat Islam. Padha-padha golek kemaslahatan cuma terjadi perang. Gimana? Tujuannya padha tapi beda karep, nanti karepe beda, sing dikehendaki beda tapi satu tujuan. Strategine beda tapi satu tujuan. Terjadi perang antara dua umat Islam. Ing zaman awal para ulama padha dawuh yen kang den karepake gerombolan loro iki pandereke Sayyidina Ali bin Abi Thalib nglawan gerombolan Sayyidina Muawiyah. Nah, kena uga kang den karepake gerombolan loro iki yaiku rakyat Iran lawan Baghdad kang perangi hingga dina iki isih mlaku. Sing dimaksud dua golongan muslim sing berperang. Para ulama maune jelasno sing dimaksud adalah Muawiyah. Golongane Muawiyah golongane Muawiyah karo Ali bin Abi Thalib. Tapi ternyata golongane Iran karo melawan Baghdad. Sampai saiki ijek terjadi peperangan. Jadi sing dikendaki dua golongan muslim sing saling berperang adalah Iran karo Baghdad. Sing kedua, bakal ana dajjal kang padha goroh-goroh kabeh. Kira-kira ana 30 dajjal. Kang padha ngaku yen dheweke iki utusane Allah. Nanti maksud dajjal iki wong kang ngaku dadi nabi lan utusane Allah disebut goroh. Rono Kanjeng Nabi Muhammad SAW wis dawuh la nabiyya ba'di. Artinya ora ana nabi sawise ingsun. Kedua, termasuk pertanda bahwa kiamat segera terjadi, akan segera terjadi adalah
anane dajjal palsu. Anane 30 dajjal palsu. Maksud dajjal palsu iku piye? Jadi sadurunge teko dajjal asli enek 3 nabi utawa 3 utusan palsu. Sabar Kanjeng Nabi kok enek sing ngaku-ngaku dadi nabi utawa enek sing ngaku-ngaku dadi rasul. Iki sabar Kanjeng Nabi iki. Maka orang-orang ini disebut dajjal palsu. Sebanyak 30 dajjal palsu akan muncul. Wes saiki wis enek sing bermunculan saiki. Iki termasuk tanda-tanda kiamat. Ketika ilmu agama dipundhut dening Allah. Pundhut ilmu agama iki wis diterangake ing ngarep. Maksud ilmu dipundhut karo Allah ora kok ilmune sing ilang, tapi orang-orang ahli ilmu, orang-orang ahli ilmu agama, para ulama, para wong saleh iku sing dipundhut Gusti Allah. Jadi ora kok ilmune sing ilang, tapi orang-orang yang memiliki ilmu, memiliki satu bidang keilmuan, wong-wong sing alim ilmu iku sing dipundhut Gusti Allah. Wis dijelasno ning pembahasan satu kuwi. Yang keempat, akeh lindu, akeh tanah longsor, akeh lindu iki wis sering kedadian nanging sawane ulama dakwah yen kang den karepake iki terus menerus ana lindu. Karena hadis Imam Ahmad bin Hanbal riwayat saking Salamah Ibnu Nufail kang lafane wa baina yaday sa'ah sanawatuz zalazil. Artinya sadurunge kiamat iku bumi ana taun-taun lindu utawa gunjinge bumi. Akeh gempa bumi, akeh longsor, itu termasuk bagian sangka tanda-tanda kiamat. Sing kelima, mangsa pareng. Pinarekan tegese lakone mangsa banget wigati. Entah iki wis dina, iki dina saben wong mesti krasa kaya apa rikate mangsa sedina wengi, sedina sungi. Rikate mangsa saulan, rikate mangsa setahun. Jadi awak dhewe saiki bahkan wis ngrasakno. Sedina iku rasane kaya sak jam. Seminggu iku kaya sedina. Terus saulan kaya seminggu. Jadi semakin waktu itu kaya cepet oleh ngaku. Itu termasuk bagian dari tanda kiamat. Terus muncule macam-macam fitnah. Yang aran fitnah yaiku perkara kang nyusahake ati, gandeng karo perkara agama, utawa perkara dunya, nanging enten karepake ana kene fitnah kang gandeng karo perkara agama. Yen wong Islam iku gelem neliti dawuh Al-Qur'an Sunnah Rasul, kalau bisa ngerti yen dunya iki wis kebak fitnah agama. Fitnah saking lawan Islam utawa saking sedulur Islam dhewe. Kaya mengkono usahane wong Yahudi lan wong Nasrani oleh arep ndadekake anak-anake wong Islam dadi wong Yahudi lan Nasrani. Lan ana ing kalangane wong Islam dhewe akeh wong kang arep ngerubah hukum lan peraturan Islam, peraturan warisan kang ditetepake dening Al-Qur'an dirubah krana nganggep kolot. Pergaulan bebas wis mlebu ana ing kalangan wong kang dadi pengaruh masyarakat Islam. Pendidikan Islam wis ditujukake marang kesenengane duniawi. Pemuda-pemuda wis padha ndangak ngawasi kemajuan dunia. Wong tua saking para muslimin wis padha ndidik putra-putrane supaya ngadot mripate ngasi kebiare dunya lan liyane kang isih akeh banget. Saiki ing zaman saiki muncul fitnah-fitnah, muncul perkara-perkara sing iso ngrusak ati. Mbok iku perkara agama utawa bahkan saking utawa perkara dunia bahkan. Tapi selagi iku iso ngrusak ati, yaiku jenenge fitnah.
Jadi semakin akeh fitnah yang bermunculan, itu berarti tanda-tanda kiamat akan segera terjadi. Jadi tanda-tanda kiamat itu sangat akeh banget. Ini nomor 1 sampai 6 dijelaskan oleh Kanjeng Nabi sama hadis iki. Terus selanjutnya enak sampai bahkan saking akeh tanda-tanda kiamat sampai para ulama iki ngekei pembagian di sing kiamat sughra, di sing kiamat kubra, di sing tanda-tanda sughra, di sing tanda-tanda kubra. Jadi ana pembagian nih. Kenapa kok bagi-bagi ngono? Kenapa kayak pembagian dijelasno secara detail kayak ngono? Ya mergo saking akeh dina tanda-tanda kiamat. Jadi awak dhewe gak iso memprediksi kapan kiamat terjadi. Tapi awak dhewe iso ngerti tanda-tanda bahwa kiamat mendekat itu iso. Jadi jelaskan Kanjeng Nabi adalah tanda-tanda mendekati dina kiamat. Orang kok kapan kiamat terjadi. Jadi tanda-tanda kiamat akan segera terjadi adalah yang dijelaskan Kanjeng Nabi. Tapi Kanjeng Nabi gak menjelaskan kiamat itu terjadi kapan enggak. Jadi saya ngerti kiamat terjadi kapan ya mung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kok seumpama saiki enek para ilmuwan, para peneliti bahkan saking detailnya memprediksi kapan kiamat terjadi yaiku ya urung tentu bener. Kenapa kok ngono ya mergo sing ngerti kiamat terjadi kapan ya mung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.